Para pamirsa ingkang dipun tresnani Gusti, mugi tentrem rahayu tumrah ing kita sami. Pinanggih kalian kula margi ningsih wonten ing renungan Sabdo Winedar dinten Senin sekawan Desember 2023. Waosan kitab suci kapendet saking Wahyu gangsal welas ayat ingkang kaping kalih ingkang mekaten surasanipun. Aku banjur weruh rerupan katone kaya segara kaca campur geni. Aku uga weruh wong-wong sing wis padha unggul anggone perang karo sikewan lan recane sarta unggul ing atase wong sing jenenge disebut nganggo angka. Wong-wong sing wis padha unggul kuwi padha ngadeg ana ing pinggiring segara kaca mau karo padha nyekel clempung sing diparingake dening Gusti Allah. Renungan Sabdo Winedar kanthi jejer kekidungane para suci. Para sederek, kula nate takon. Nalika nyawang wong liya, endi sing luwih gampang? Ngalem utawa nyacat? Memuji utawa nyaruwe? Goleki sing becik utawa sing ala? Monggo katuran kita piyambak sami niti priksa menapa padatan sing kita tindakake lan dadi sikep kita ing urip bebarengan. Kamanungsan sing cidra kerep luwih gampang lairake pasambat tinimbang ngaturake panuwun. Nesu tinimbang sumarah lan balik bales tinimbang ngapura. Mung pangaken lan panelongso awit ngrumangsani kasekengan lan karingkian kita sing bisa ndadekake kita unggul saka dosa sarta ngrasuk kamanungsan anyar lan nunggil dadi umate Gusti Allah. Saklawase urip ing donya, kita tansah ngadepi dosa kang geret manungsa ing kaluputan lan cidra. Ananging kuwasa sih rahmate Gusti nyantosane kita bisa unggul lan menang saka dosa. Ing tetinggalan marang Rasul Yohanes kagambarake wong-wong sing wis unggul iku padha nyekel celempung sing diparingake dening Gusti Allah. Celempung iku piranti musik nganggo kawat kaya dene gitar ing jaman saiki. Urip umat sing menang iku tansah ngrepekake kekidungan pamuji panuwun lan syukur ing ngarsane Gusti Allah. Celempung iku beda karo pedhang sing kanggo gaman ing peperangan. Celempung bebarengan karo kecer, slukat, suling lan trompet iku piranti musik kan nggawa swasana dadi bungah, jejogetan, seneng-seneng lan kebak pamuji syukur. Gegambaran wong sing unggul padha nyekel celempung sing diparingake dening Gusti Allah ngatak kita supaya bebarengan karo para suci kang ngabekti marang Gusti tansah milih mbabarake urip sing kebak pamuji. Panuwun syukur lan pangalembono bab pakaryan sih rahmate Gusti kang kaluberake ing urip kita. Aja nganti ana wektu kanggo sambat, ngresula lan ngrasani apa meneh nyinyir marang pepodo. Monggo tansah sami ngitungake pamuji panuwun lan syukur. Mekaten renungan dinten menika mugi saged dados berkah kagem kita sami. Amin.